Salam sejahtera kangge kita sedaya. Sugeng enjing dumateng ingkang dados kinupatan para bini sepuh, adi sepuh, sesepuh ingkang lebda ing pitutur saha sinudarsana. Dumateng ingkang kinurmatan para pangemban-pangembating praja miwah satriya nagari. Dhateng katalumpen dumateng para rawuh kakung Smawana putri. Sumangga kawula nderekaken ngunjukaken raos syukur dumateng ngarsanipun Gusti ingkang murbeng dumadi, ingkang sampun paring kasarasan kawilujengan dalah kasantosan dumateng kula lan panjenengan sami. Bilih ing wekdal punika dinten Rebo tanggal 2 Warsa 2000. Kita sedaya saged makempal wonten ing mriki kanthi kahanan sehat boten wonten alangan setunggal menapa lan saged ngesteni adicara siraman calon pinganten putri utawa putra inggih punika Diah Ayu utawa Den Bagus Sinta Ayu putranipun Bapak Joko Nugroho dalah Ibu Sri Mulyani. KTP Bapak saha Ibu, para rawuh ingkang tansah kinurmatan adicara pasang KTP badhe kawiwitan katur dumateng Bapak Joko Nugroho supados pasang KTP. Kanjeng Ibu ngaturaken KTP dhateng Bapak lajeng dipun pasang dening Bapak. Satemah netepi dawuh tiyang sepuh, KTP wujud saking papan suci wonten ing kahyanan ingkang nami Balikatapi ingkang nemu suraos bilih ing benjang temanten saged suci lahir lan batinipun. Pasang KTP saged dipun wastani pasang taruh bilih badhe ngawontenaken pawiwahan mantu, ngabekten utawa sungkeman. Katur dumateng Bapak dalah Ibu kinasih lenggah ing dampar ingkang sampun katata kanthi laksana. Bapak lenggah ing sakiwa tengening penganten saderengipun jinamas ing warih. Nimas utawa kangmas calon temanten putri utawa putra ing ngersanipun Bapak dalah Ibu kinasih nyuwun idi pangestu dalah nyuwun agunging pangasami mring ingkang rama miwah Ibu kinasih awit calon temanten badhe lumebet ing bebrayan enggal. Tak kala sinembah pepadane kadya sinendal mayang batine. Trenyuh jroning wardaya trenyunihing nala ingkang daetan sinayudan. Satemah Rama dalah Ibu kuwawa tumetesing waspa. Luh tumetes tinampi kanthi lumahing asta mringkang putra utawa putri minangka pratandha tumuruning nugroho. Bilih ingkang Rama dalah Ibu ingkang sampun paring idi palilaah miwah pangestu dumateng kang putra utawa putri hinggenira arsa daup palakrama. Paripurna ngabekti ing pebdanira ingkang Rama kakung dalah Ibu keninasih kang putra utawa putri calon timanten ring ingkang Rama dalah Ibu lumapah tumuju sasamat jamas pasiraman. Ngintun lan racik toya kawurian rising rahayu sampun lenggah ing sasana jamas pasiraman tumuli Bapak Ibu kinasih racik toya suci perwita kang minangka sarana jamas pasiraman calon pinanganten putra utawa putri ingkang ngitun sepisan Bapak utawa Ibu Joko Nugroho utawa Ibu Sri Mulyani paring toya dumateng Bapak Joko Nugroho manunggal kaliyan sekar Sri Taman nyawiji kaliyan toya Sri ateges ratu taman nenggih gumelaring puspa ingkang kaping kalih Bapak Joko Nugroho utawa Ibu Sri Mulyani Sri Taman ategese Sri tuning sekar wujude mawar melati kantil miwah kenanga. Ingkang kaping 3 Bapak Joko Nugroho utawa Ibu Sri Mulyani Sri Taman Pralaminta apa kang binawar saking kendaling lati para werda sageda tansah kumantil kantil ing wardaya kumenang kenang ing tungtunging nala. Ingkang kaping 50
Bapak Joko Nugroho utawa Ibu Sri Mulyani arum gandhanipun Sekar Sri Taman den sedya mrih gencanipun lising calon panganten saged anggambar arum gandhane kadya gandhane Sekar Sri Taman dumateng Bapak Joko Nugroho utawa Ibu Sri Mulyani sumangga teng Bapak Joko Nugroho utawa Ibu Sri Mulyani sumangga pungkasan dumateng Bapak Joko Nugroho utawa Ibu Sri Mulyani kula sumanggaaken siraman amrih samekta miwah gangsal samudayanipun keparenga kula aturi uningga bilih ingkang badhe paring jamas pasiraman samangke inggih menika para pepunden para pinisepuh pitu cacahipun pinilih gunggung pitu amrih risang calon pinanganten putri tansah pikantuh pitulungan kinasih ing sesama cinaket mring Gusti ingkang kawiwitan paring jamas pasiraman inggih Bapak Joko Nugroho kanthi kebak ing pangati-ati sarwa sarwi binarung donga suci mebering toya waradung saranduning sarira risong ayah ahayu ancles kadya ciniram tirta sawindu mahanani ayem tentrem sajroning kala ing kaping kalihipun kasuwun Ibu Biyung kinasih paring pangestu sesuci age-age marebagi ingkang putri kebak ing sutresna jinamas ing warih irisan calon pinanganten putri waradin ing sarira saking pucuking rikma dumungi samparaning ahayu keparingga kula aturi bilah ingkang badhe paring jamas pasiraman salajengipun inggih menika para pepunden para pinisepuh pitu cacahipun munika keparingga ingkang sepisan non inggih Bapak Joko Nugroho utawa Ibu Sri Mulyani paring pangestu dumateng temanten putra utawa putri kanthi pangestu suci diri karana paring jamas pasiraman toya suci perwita adi salajengipun keparingga Bapak Joko Nugroho utawa Ibu Sri Mulyani paring pangestu dumateng calon temanten kanthi pinarengan toya parwita sari mugia calon pinanganten putra utawa putri hayem tentrem kadya pinarengan pakayoman risang rahayu ingkang kaping 3 non inggih Bapak Joko Nugroho utawa Ibu Sri Mulyani paring pangestu dumateng calon temanten kanthi pangestu suci diri karana paring jamas pasiraman toya suci perwita adi salajengipun keparingga nun inggih Bapak Joko Nugroho utawa Ibu Sri Mulyani paring pangestu dumateng calon temanten kanthi pangestu suci diri karana paring jamas pasiraman toya suci perwita adi salajengipun keparingga nun inggih Bapak utawa Ibu paring pangestu dumateng calon temanten kanthi pangestu suci diri karana paring jamas pasiraman toya suci perwita adi salajengipun keparingga nun inggih Bapak Joko Nugroho utawa Ibu Sri Mulyani paring pangestu dumateng calon temanten kanthi pangestu suci diri karana paring jamas pasiraman toya suci perwita adi pungkasan keparingga non inggih Bapak Joko Nugroho utawa Ibu Sri Mulyani paring pangestu dumateng calon temanten kanthi pangestu suci diri karana paring jamas pasiraman toya suci perwita adi jangkep pitu cacahe para pepunden paring jamas pasiraman mugi-mugi suci lahir lan batine risang rahayu satemah madhep mantep agenipun calon pinanganten ing dinten benjang badhe mlampahi upacara suci sarta sakral agung inggih punika adicara palakrama mawantu-wantu Bapak Joko Nugroho ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa kepindhan mohon Gusti Kang Maha Mirah ingkang badhe males luhuring budi panjenengan sadaya amin amin ya rabbal alamin.
Ugi salajengipun Bapak Joko Nugroho paring toya sesuci ingkang mijil saking telenggih Kendhi Pratala. Kendhi wus ngarani wadah pratala ateges lemah. Ilining toya boten pedhot mratandani sempulur ing karahayon sempulur agenipun kagungan kersa. Sempulur ing sandang bogam doyan prana kanthi sesucen menika mugi-mugi resang rahayu pangedipun badhe ngayahi wajib kalis ing godha rencana kalis ing sambikala hamung rahayu kang bakal tinemu mecah kendhi. Pangkas rikma Titi Laksana salajengipun nun inggih Bapak Joko Nugroho arsa mangkas rikmane ingkang putra utawa putri. Pangkasan rikma winandah ing mok tinampil dening ingkang ibu mugi risang ahayu nyembadani kekudananipun ingkang rama miwah ibu kadidene sasmita. Pangkas rikma nun inggih wiwit samenika risang rahayu samekta bawa priyangga kalamun sampun kuwarga manggon gesang tembayatan kalian ingkang garwa. Tanem rikma kawurian Bapak dalah Ibu kinasih sampun mijil saking wisma arsa tumuju wonten ing pundi dumununging papan ingkang kangge hananem rikma. Pundi dununging papan minangka hananem rikma wonten ing palataran wiwaraning gapura ingkang sisih kiwa. Pepisahan mekanten sawanci-wanci saged nuwuhaken raos kapang ing wardaya. Nalika raos kapangdatan bisa sinayudan ingkang Bapak miwah Ibu cekap mriksani papan ingkang kangge nanem rikmane calon penganten. Satemah raos kapang saged ical musna anane mung rasa suka lan bombong mring uripe putrane utawa putrine. Pondongan Rama kakung tumindak bopong pungkasan ingkang paring sasmita hambuk bilih ing dinten menika Rama kakung saged mbopong putranipun ingkang pungkasan. Sate dawet kawurian Bapak utawa Ibu sampun miyos saking panti. Ibu Sri Mulyani ngindit wakul minangka padahing arta asiling sate dawet dene ingkang garwa nenggih Bapak Joko Nugroho ngasta songsong utawi payung. Kang wus sawega paring pepayung mringkang garwa ateges dadi wong tinitah kakung kedah bisa paring pengayoman mring ingkang garwa amri ingkang tinitah wadon ayem tentrem kalis saking masumelang. Rame agenira antri samya mudhut dawet dadya pratandha kalamun ing dinten benjing rawuhipun para tamu antri dalijir kadya kang samya mundhut dawet. Sarwa sarwi mirah anggenira Ibu Sri Mulyani sate dawete ayu manis ing rasa mila samya suka parisuka ingkang samya antri badhe mundhut dawet. Mboten wonten ingkang kuciwa ing rasa senengan suka ing nala kajawi punika sedayan dawet ugi dados pratandha bilih Ibu Sri Mulyani suka dene mring sesami. Satemene sapa wonge murah mring sesama bakal pinarengan murah mring Gusti Kang Maha Kuwasa. Manten mlebu wonten panti busana nenggih panti risang calon pinanganten putra utawa putri kang nembe sinumbaga mring juru sumbaga. Dedunga salajengipun inggih dedunga potong tumpeng utawa pecok tumpeng paripurna Bapak dalah Ibu metak rikma ing putra utawa putri. Daya-daya tumuju wonten pundi dumuning papan amangkas tumpeng. Nalika samana Bapak dalah Ibu sampun sunanding ing tumpeng sarwa sarwi kebak ing panganti-anti Bapak Joko Nugroho mangkas tumpeng tumuli kaparanten tumateng garwa nenggih Ibu Sri Mulyani. Sampun katampi pucuking tumpeng dulang pungkasaning tumpeng ing minangka sarana dulang
pungkasan mratandhani kalamun bapak saha ibu paring wasiat dumateng ingkang putra utawa putri supados tansah bekti mring pangeran datan supen mring catining panembah tansah mudi dawuhipun Gusti sarta nyingkiri ing pepajihipun panutup makanten napa ingkang saged kula aturaken wonten adicara siraman menika boten kesupen kula ing mriki minangka sesehinipun ingkang hamengka gati ngambali atur sugeng rawuh sinartan atur agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan ning panjenengan para tamu sampun minangkani pamundhutipun Bapak Joko Nugroho dalah Ibu Sri Mulyani. Para rawuh para lenggah dening kula nindakaken urut reroncenipun adicara nilai purwa dumugi paripurna tartamtu kantah kikaranganipun ugi kekilafan kula mila menika kula kenamung nyenyadong lumunturing si samudra pangaksama dumateng ingkang hamengku gati ugi panjenengan sedaya labet budi kaya daya kula manungsa. Matur nuwun pungkasanipun adicara katutup kanthi wawasan hamdalah sareng-sareng alhamdulillah. Donga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ngipun hastungkara kawiwitan sumangga kita sareng ngunjukaken hastungkara ing ngarsa dalem Gusti ingkang Maha Wikan kanthi nderek kapedasan ipun suwang-suwang sumangga kula nderekaken. Duh Gusti ingkang Maha Wikan muga paduka paring kesehatan lahir lan batin dumateng pinanganten mugi enggal tumapak anggenipun badhe ngayahi bebrayan enggal. Duh Gusti ingkang Maha Welas Asih mugi paduka paring dumateng pinanganten iman ingkang kiyat supados anggenipun nampi pajoban-pajoban ingkang badhe kasandang. Duh Gusti ingkang Maha Wicaksana mugi paduka paring rezeki tumateng pinanganten rezeki ingkang kata saha berkah supados saged tentrem anggenipun nindakaken ibadah. Duh Gusti mugi paduka jodohaken temanten kados panjenengan raketaken antawisipun Batar Kamajaya dalah Dewi Ratih. Duh Gusti muga panjenengan paring yuswa dumateng temanten kekalih yuswa ingkang dawa lan manfaat lan nyarasaken dumateng badanipun temanten salimbit. Duh Gusti sesambahan kawula mugi panjenengan bagusaken dumateng pangalanipun temanten kekalih. Mugi mudahanani punapa ingkang dados payungun kawula. Amin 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 ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.